warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Mas Goblok. Pemirsa, seperti biasa, kita kok semutnya masakan kegiatan rutin nih, berarti ini dia aku. Cara rutin nih, berapa minggu sekali yuk ya kita ini bahayakin dan tak bakar yang kok pemirsa iki marsal meng iki petak marsal apa piye oke jadi sing anyar itu banyak pemirsa iki yang titik itu tak ngaman. Berbahaya, kita pasti juga sampai kena awak dia racunan ternyata. Dua ya sih. Sehingga nih saya mau bocah biar tak biasmi anu pemirsa. Ini anu pemirsa. Gimana? Ini pemirsa, kita kamera belakang gimana yo ceritane. Cucu mangan keselak, terus ambiar kabeh tak saponi, dicupuki karo. Woi, tapi aku tangi tuh saurunge ana sego. Wis semute wis merajalela. Lah iki ngene sampe ana sapa sing dolan kadang kala iki mak apa tante Deni dolan rene, apa Pak dadakan dolan rene. Ngene sampe keinjek gak eroh apa yo ora. Bahaya pemirsa. Rutinitasku ya wis ngene iki. Oh ini lho pemirsa, tapi wong jenenge maksudnya iki nek gak meresahkan gak apa-apa. Nek meresahkan menyakiti orang lain kan wis berbahaya, kudu diresiki. Sing mandine iki ya tak kei marsal kuwi pemirsa. Piye iki? Mari dhewean ngonten ya. Iki lho golek ilenge iki lho. Wong perolehku resik-resik suket ya. Tambah ini. Jadi kegiatan rutinku ngene iki. Ya aku yang minta maaf ya umur-umur soalnya kowe wis tarape wis menyakiti orang lain. Iku ora tak basmi yo. Engko sakake mau sing durene. Oke ungkrap. Wis segone cucu pas keselek mang tak saponi. Dikelompokno. Tak kira dipangan pitik, biasanya dipangan pitik lho pemirsa. Tak isenani banyune pemirsa. Iki khusus kok botol ngombene Mas Santo kae pas mulai. Tak iku pemirsa. Tutupe mau ngendi ya? Tak kok khusus. Engko tanganku ya tak resiki sabun bolak-balik terus tak anu banyu anget. Soalnya pestisida berbahaya lah nek. Ketelen bahaya. Ya wis ora pertama kali iki wis bolak-balik. Maaf ya mek aja mutioke mari. Walah pemirsa semut niki ku nek nang tangan belidoh kabeh. Kadang iki
apa ngono kuwi gatal terus melentungnya kadang karo iki sak jam dhewe kok ora berbahaya apa ya ngene iki kena bocah cilik malah. Oh, bahaya tenan. Kuwi mangan cimeng kucingku pemirsa kicat-kicat loncat-loncat gak ero karepe golek apa ndek penasaran kok ana gundukan kan ana kepundung nih lho. Ki biasane nang sawah ki ana kepundung dhuwur nek wong jaman biyen ku diwedal-wedani ku omahe setan padahal ku omahe semut. Astagfirullahaladzim ya Allah. Nek wong jaman biyen bae kan jamane mbahku nek ape budal sawah ora usah melak, Nduk. Nah, apa, Mbah? Kuwi ana kepundung. Lah aku ki ora mudeng ya. Kepundung semut, kepundung rayap ya ape padha pemirsa. Kadung munjung ngono kuwi iki kan cara monone yo. Paling ning jero iki wis ana liyange pemirsa. Ning jero iki paling wis ana liyange. Gak mungkin angger usum udan iku do munggah do kerap kok nang kamar mandi yo. Yo cara monone musuhku yo semut api tikus iku pemirsa. Jojo dolanan karo kucing. Kucing. Ndek menayu nang kene. Iki ndek yo nang kene paling. Kene paling. Nek esuk ngene iki sik lamur. Anteknya sisan, tapi aku tak simpen pemirsa, tak ngguneh. Ini kan tetap bakal terulang kembali ngono terus. Aku tak ijik ambil sabun aku. Oh, kita simpen di tempat tersembunyi pemirsa. Kok ki kresek-kresek kita obong. Nek kena anakku lanang tak pojokno. Aku ya tak ijik sabun. Kita buat sik. Gak ono garing. Tapi nek gak mbah-mbah bendina iku nglumprek aku risih pemirsa. Ijik karo sabun aku. Deterjen apa aku ya? Sabun cuci piring ya. Tambah sabun aku pemirsa. Aku lu seneng ijik nang keran jobo. Kadang isih-isih ngono. Nyaman ae. Nang guri apa nang kono ki asline padha wae, gak ono sing boros, gak ono sing gak boros. Hitungane padha wae pemirsa. Cek mau tak kayak sabun. Dokel ngeri. Sek tanpa sek kena ketipak sabun. Kelenger pemirsa adonan. Titik ayo tek ku aja ngerek tek iki tipak marsal tek. Oh. Duh, mati pemirsa. Mati. Yo ono sisa urip ono sing cara monone mendem. Asine aku yo mau mateni kewan tapi piye meneh ora tak pateni. Winginane aku selenden nang soko aku yo ora roh nek andenge rak piring kuwi. Aku sampai ngombe obat alergi gara-gara kuwi. Ora alergi dingin malah kok. Alergi kena kuwi. Sekudur awakku iki sampai bergodo kabeh.
pernah kuwi. Kak iki sih pas pisan-pisanan boyongan rumah Rene sih urung duwe kontan aku pemirsa. Paman duwe kontan wis alah kok ngalami ngontan wis kadung ngene kabeh awake wis. Walah aku kok iso dipangani semut aku ngono. Selandan sedelok sik resik malah. Walah. Rasane ku panas nang awak ngono lho pemirsa rasane. Cukot-cukot. Blido kok wong alergi dingin ngono kuwi. Wis ben mati. Ya pemirsa ya. Terus gimana rutinitas membasmi semut api seperti biasa karena wis mengkhawatirkan seseorang yo. Kuwi iki winginane kene. Winginane kene pemirsa. Oh. Mati tipake kene yo. Nek dibasmi gak mungkin karena lenge yo. Liange iku menembus lemah bagian pondasi ngisor. Gak iso di bongkari omah seneni wong kok aku guyon pemirsa yo usane Mas Anto malah aku kok tekan kene yo pemirsa. Jadi pemirsa yo gimana aku rutinitas membasmi semut api nek untuk menghilangkan tidak akan mungkin terjadi karena lange pol-pol ning jero nang tumpukan nang ngisor ya wis pokoke nek muncul dipateni nggo pestisida wis ngono. Pemirsa tetep hati-hati nek omahe mungkin pinggir sawah cedak leng-leng ngono ku tikus apa semut ya hati-hati nek aku mandine semut api ki tak jajal bolak-balik iki Marsal liyane ku ndekne mati tapi ora mati sih mau ndeleleng tok ngono jenenge. Saya terima kasih Pak untuk semangat hari ini. Jika ada mungkin kesalahan-kesalahanku sebelumnya mohon dimaafkan. Jika ada yang tidak berkenan omonganku gak sengaja ya saya minta maaf. Semoga kita selalu diberi berkah dari Allah untuk saling memaafkan. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya.